Nah, mulane kowe aja geman gedeng kiai-kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo jek di agama, sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan tau rondok-rondok kliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Gus Salim, Gus Wahid, wae kiai-kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Mergo nek komunis padha karo wong Persia yaiku tidak berketuhanan, ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan to ora iki? Dadi dalile kiai-kiai Indonesia nrimo Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa? Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Lah saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa. Religius apa? Dene nasionalis religius cara partai dene iku. Nah, tapi mau Pancasila hafal dia tak beda ibu. Mau sila aku kira mesti hafal. Kelima hafal. Enggak di kursus dan tak baleni malih. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi niki kula cerita tahadus bin Imad. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jeneng Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq sing terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah apa? Muhammad Siddiq itu diceritani orang-orang, baik sanatnya sampai Basim Asari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Monoromusa macam-macam. Singkat cerita itu ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Wah dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salib. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Mbek kiai inti jane kowe nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat iki rak Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya do percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udene oleh nak wilayah itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlibun fi bit isinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok seneng. Melok merdeka ya. Dadi akhirnya Arab Saudi, Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ana kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Lah bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala. Nah, mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak donya iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jari atok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik. Nak Kristen mitik. Syukur-syukur Kristene rondo orisinil. Rondo iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ra semitik. Romawi padha-padha semitik. Paham ya?
Wis pokoke ngono golek kembaran sithik-sithik napa? Mulane sing ngerti maka Kanjeng Nabi di ahli kitab. Saman saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga kerja yang menolak cloning manusia. Di Cina wani. Bayi-bayi dicubuki jantungnya tinggu cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena enggak etika agama. Jadi meraktekno. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah putri apa jenenge? Pitek macam-macam. Di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Ning Amerika enggak berani karena cek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV, daur ulang kondom tuh di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serano jiji, serano najis, tinja diolah jadi makanan ya di Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non muslim. Yaiku Pancasila sing diapal Mustafa Kemal sing sila kelima rapal. Engko warai yo ora oleh musa aku kiai apal kok ora apal. Ya eling-eling ya dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Dadi pokoke Indonesia merdeka ya tapi ora iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali yang mergo nek omong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi ya bara jelas tambah kowe wali tenanan. Nah wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Lane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih kadang ra dianggap wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Jadi jabe ngoten. Duka iki pokoke istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salibun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sing ngekek masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau bolak-balik niki kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah no Muharram. Sajane keliru istilah Muharram surat tok keliru nek cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram terus ditambah napa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum, 4 yang semuanya Muharram. Kula niku nganti sakniki untuk ijazah, kula niku ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'din. Nggih, rungono nggih wal jihadu ma'din tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe dhe pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kula baleni malih iki. Kan pertama salat. Salat iku sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat iki cek makmum fasik, cek makmum soleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah era bener. Misalnya
Mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP-ne palsu ta ora kan panjang. Mergo kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama nganggo hadis sing pokoke sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sementing salat imame waras ya ora waras, penting rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon ya wis makmum. Jadi hadis tentang sholat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nanti makmum hajat, padahal hajat itu berdua fase gepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih, ya sudah dalam kebaikan yang mujma'alih imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu pokoknya sholat itu ora udo, orang gowo najis, pokoknya sing pantas lah, napa? Sing napa? Pantas cara goblok ya ora nemen-nemen lah cara. Nah, terus jihad, dawe Nabi ketet. Wal jihadu yomadin ma'akuli barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakuli amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu. Tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, lu ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, tapi rata-rata pemain fasik. Lalu apa soleh, ada kecangkeman. Mergo bab jihad itu madin ma'akul libarin wa fajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wa fajirin. Kaya LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang wedok lunga bareng gonjekan ra bojone. Tapi jurnalis yang ngliput Marawi, ngliput Patani yang ditindas non muslim. Terus kowe roh. Terus Islam tergerak bantu. Apa iku sing ngliput Mustafa khusuk-khusuk kan yo ora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang wal jihadu madin, kita harus oke karena kepentingan jihad ma'akul libarin wafajirin, cek soleh, cek ora soleh. Kalau untuk kemudian jihad harus oke, harus jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji, men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok, ora tau dadekno solusi Islam. Kowe bolak-balik dibantah wong soleh. Niku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok, cekut kandhane ora. Mergo ilmu iku kudu kuat. Jadi Nabi pun perso banget, kunane kuno, nak jihad itu butuh uang macam-macam. Saya ini misalnya Marawi tertindas, Patani ning Thailand tertindas, terus Rohingya tertindas. Kue rom lewat liputan media, yo, sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo fasik. Tapi kan mungkin tetap ono gunane. Kue soleh kadang ora ono gunane, nyumbang yo ora, krungu wae ora. Kok nyumbang? Muhammad wiridan astagfirullah dunya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis ditanggal ora usah mbok kesusoni blok goblok. Malah ora nang kiamat dunya wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis ditanggal lho mbok kesuson. Mung imamat butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang iku ngawur. Wong Israfil jare wis niyup sangka kala wae rawani niyup. Mau ngenteni padahal wis di cekal, terus jemut bos dari bos. Namun sofa mesti roh, bangsa si seru-seru itu roh. Oh dia seneng nang kiamat, nang wes, terus melarate berhenti. Kono dia niate elek, dia niku niate elek. Mangkel dia ning dunya orang liya sugih dia melarat tuh mangkel karepe. Tapi diwarai ini mau kodok kodar, akhirnya pertuntang tok piye ngono. Ya tak warai ya, dadi donya iku mulane niki kula mboten ngarep kula niku sinau teng dekat Raudhah. Di antara sing kula sinau niku delala men ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad wong ora usah pilih-pilih. Misalnya wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi kadang Islam sing fasik, sing bela Patani Islam sing fasik. Yes ben. Pokoknya anggar jihad nanti sing untungno Islam kita kudu setu. Nah misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing sholat maktu bae ra tau bolong, sing jamaah terus, sing pakanane halal, sing ra tau delok wong wedok,
Sing jenggoten, sing cingkrang, sing ngono. Wah, kangelan kang golek ngono. Wah, sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Angger ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela-bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara tauhid yo repot meneh malah. Jadi khusus jihad mek salat iku madin ma'akul libarin wa fajirin udah we Kanjeng Nabi. Mulane rata-rata wong alim kadang dadi makmum ngiling-ilingan ben wong ora terlalu selektif. Mergo nek terlalu selektif akhirnya kacau masjid ku geger. Iku Qur'ane apal tapi ora ora najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an, bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rahmat tobi. Jare sing wong tasawuf. Yo macane wis bener fikih bener tapi pakanane dhuwit proposal lho malah tok ngono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ra pangerten. Mbah-mbah ra wakif putune kecangkeman. Masjid mbahku ngendeh jare apa? Jare anake wakif jare ngendeh iku wae mbahku. Ora ono bare. Mulane kula niku teng narukan termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa malah. Mboten nate menawa malah. Tapi imame udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus kula sungkan nak khotbah midhatuni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun nang kesini. Lah niku kula niku nek hukum khusus, maksudnya pendatang Jumatan iki ra kesunatan ngrungokno khotbah. Mergo imame ra siap jurungono. Tadi mendapat hukum khusus. Jadi orang bodoh kayak gue itu. Ya karena tadi wong itu kudu wiling-wilingan gitu. Terus pulau teng pondok pulau gak jarang imami. Kangkang tak kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukumnya pangeran. Makmum. Salah aku ra cocok Mustafa. Nah Mustafa ruko atau temelok ruko. Sujud itu ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku yo ra cocok ngono demi salat cocok ae Den. Justru nunjukno loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fi sholat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris mau anak buahnya nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan, kowe wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni, ku anggere imame rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bok kowe nek nurut. Wong Islam ora usah komandan anggere imame rukuk itu rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus iku cara. Mereka anggere imame rukuk imam sujud padahal ora usah komandan. Ya kok ape ora usah siap kok kan ya ora langsung. Sampeyan tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean nggak tahu. Berarti kitab parah narasi kitab. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman, kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak srek. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal, sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Wa in asa'u. Jadi fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'ahum. Sholat itu api perilakune wong. Piye-piye nak pas sholat pas apik. Ya wis nek anggere pas apik ya kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu piye-piye pas. Api wong ya pas sholat. Ya wis nak pas apik gak apa-apa kita dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu.